Sapirasane waktu mbiyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine apa wis lali sliramu semono yen dolan karo aku pancen wis suwe rata ketemu wis mestine lali aku dek mumpung saiki ketemu coketan ketembangan karo aku pancen suwe ra tau ketemu bali eling nalika iku biasane waktu biyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane jaman semono yen rame-rame aku berukun seneng atine asa dumet kanggo tombo kangen iki aprasa satipi durung putu tangi rasa kangen wis bisa mari sapirasane waktu mbiyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine adik hilang anting ali-ali asa tulet kanggo tombo kangen iki aprasa satipi durung putu tangi rasa kangen wis bisa mari gede apa wis lali sliramu gede semono yen dolan karo aku pancen suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku dek mumpung saiki ketemu
Atur sugeng dumateng kang sangya dateng amriksani badan kula wujud cemek melang-melang sampun ngantos sangya jigeng mangke mundhak pasangan atur mriksa dumateng para pamirsa ageng alit kakung putri sepemuda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging pangaksama kula niki lare-lare kepengireng dereng saged tata lan nudut negara sanyata sagete mung lunga sapa upados milanipun sedaya kang samya mreksa sampun ngantos sami ngala kawula kadyan kula rupala nanging tasih kancanira najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih kalangane santri saya geti sawat sami anglapai kesenian warna-warni milanipun sedaya kang samya mreksa ampun ngantos sami ngala mring kawula najan kula rupala nanging tasih kancanira najan Allah rupa kula ambedeni nanging tasih golongane santri sayepi sawak sami anglampahi kesenian warna-warni sampun mugi samya sekejap nalanggaira sedaya sinambi mriksa kawula kerupane boten masih bersama Rimba Manunggal. Iyo, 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 iyo. yen galingan marang sliramu ayu kaya
tresno Eh, yo. kabeh mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno Iku uga ora ngira yen saiki uripku banget Aja teka welas putra putrimu Aku ora guna Kuciwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Kabeh mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno Jan-jane kabeh mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Aja teka welas putra putrimu Ora guna apa terku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa Jan-jane kabeh mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno Jan-jane kabeh mau salahe sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget
sing rupane ala aja ngelala awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati pementasan malam ini. Mila kula niki saged ugi mriki sebab ditibali kalian keluarga mriki perlu pementasan kanggone hiburan supaya akhir bisa entuk karo Mila para rawuh kakung saha putri karasa mreseni rupa amateni najan rupa kewan melu perayaan supaya akhir bisa entuk kahormatan. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lebat nyuwun gunging pangaksama.
Kirim salam sing katoan kanggo uli sing tak sayang. Request Mbak Uli. Yo Uli ayo. Uli sapa? Uli umu. Nadyana toning panggonan kaya nyandeng ning iringan Asik. senajan toning moto nanging jarak ning ati sono janji bakal setya nganteni sing jenenge Uli ndi to ngarep dhewe Kayak sing dijual kalau. Mengo. ora mengo bareng masih kelingan manis tanah sakoko wae ning liwane yen awan kelingan yen turu keganggu kadang tangis kemuyudan wingi masih sepayung loroan andeng saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan wengi mung siji uli tak senajan atoning panggonan kaya nyandeng ning iringan senajan atoning moto nanging jarak ning ati sudah janji bakal setya ngenteni masih kelingan manis meseme atana sakeko wae ning liwane yen mangan kelingan yen turu keganggu kadang tangis kemuyu dhewean wingi masih sepayung loroan ane saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan wengi mung siji deuli tak tresnani sayang nadyan abot ning panggonan kaya nyandeng ning iringan senajan atoning moto nanging jarak ning ati sene janji bakal setya wingi masih sepayung loroan aneh saiki cuma tinggal kenangan sing dadi bayangan awan kelawan wengi mung siji
Najana taning moko nanging jarak ning ati sudah janji bakal setya ngenteni atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya wonten pagelaran dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugra tur para putra tur pambagya nyuwun ing Bapak Ibu sedaya bondo bau pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodara kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban dene dawuh ya Gusti Pangeran kang kasebut ning dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran kita sesuwun dumateng Pangeran saged netepi kewajiban dene dawuh ya Gusti Pangeran kang kasebut ning dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran. Bayangan kang reridut ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali tansah kelingan esmu tanuwal saka ing pandulu endah pasuryanmu sliramu jejantung atiku nimas pepujenku aja mlayu saka pangaranku dadya tamba tresna manjing ana dalanging kalbuku wayangan kang ridu ra ilang saka pikiranku wis tak lali-lali nyatane ora bisa lali
Ayo prakanca padha olahraga supaya padane rasa sinambi maca eran-eran kawula ingkang miturut agama. Ayo prasedulur Islam sedaya bebarengan ngurmatono maring miyase Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Angin si padha gelem ngurmati maring miyase Kanjeng Nabi. Besok yen kita tumeka ing pati dikanjar suwarga kang edi. Mila sedulur kang sami mriksa mugi enggal den tindakno agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajiban yo. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta pemuda fatayat padha giyatno anggone menghormat maring miyos Nabi Muhammad. Nanging si padha gelem menghormati maring miyos Kanjeng Nabi. Besok yen kita tumeka ing pati dikanjar suwarga kang edi. Lafal inadina indawil Islam iku dawuh ya pangeran. Agama mungguhe Gusti Allah Islam iku dan lakoni tenan. Mila sedulur kang samya mriksa mugi enggal den tindakno agama Islam ingkang luwih utama iku dadi kewajiban yo. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima sadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa.
Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya maha kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuasa jamane wali songo ambarane agama Islam ingkang mulya uga direwangi rekoso lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ing donya eling kang maha kuwasa aja dilakoni tuturan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa aja dilakoni tuntunan kang ana lima zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa Sorak-sorak bergembira semua sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka Indonesia merdeka menuju bahagia itulah milik kita untuk selama-lamanya dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau satu menyambung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia sorak-sorak bergembira